Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wakila fil marmiyi marmawiyun wakti rofisti malihim marmiyun. Wakila lan diucapake fil marmiyi ing dalem lapat al marmiyi. Apa marmawiyun? Lapat marmawiyun. Waktiro lan dipilih fisti malihim ing dalem oleh nglakokake wong Arab. Apa marmiyun? Lapat marmiyun. Kot sabako temen-temen wis dingin. Apa ana usak temene kelakuan iku idakana ing dalem nalikane ana apa akhirul ismi, akhiri isim. Iku yaan rupa huruf ya. Musaddadatan kang di tasdid. Masbukutan kang didingini bi aksara kelawan luwe akeh min karfaini tinimbang huruf loro. Wajaba mongko wajib apa katfuha mbuang ya musaddadatan fin nasabi ing dalem nisbat. Fayuqalu mongko diucapake fi Syafi'i ing dalem lapat as-Syafi'i Imam Syafi'i. Diucapake apa lafat Syafi'iyun wong kang bangsa Syafi'i. Wa fi marmiyin lan ing dalem lapat marmiyin wong kang dibalang. Diucapake apa lapat marmiyun wong kang bangsa dibalang. Wa asaro lan awe isaro sapa Kyai Musonef huna ing kene bet. Isaro illa anahu maring sak temene kelakuan iku idakanat ing dalem nalikane ana apa ikdal ya aini salah sijine ya loro iku aslan huruf asli. Wal ukro lan ono apa huruf kang weneh iku zaidatan kang tambahan wa minal arabi lan iku setengah sangking wong Arab man utawi wong. Ya tafi kang ngalap cukup sapa man bikat fis zaidati kelawan buang huruf kang zaidah minhuma sangking ya aini. Wayubki lan netepake sapa man al asliyata ing huruf ya kang asli. Wayak libu lan ganti sapa man ha ing al asliyah wawan ing wawu. Fayuqalu mongko diucapake sapa man fil marmiyin ing dalem lapat al marmiyi. Ngucap ing lapat marmamiyun ing lapat marmawiyun. Wahya utawi yubkil al asli yata iku lugotun iku lugot qalilatun kang sithik. Wal muktaru utawi qaul kang dipilih iku alugotu lugot al ula kang awal. Wahya utawi al lugotul ula iku al katfu mbuang ya. Iku sawaun padha uga kanata utawi ana apa ya aini iku zaidataini kang zaidah karone amlah utawa ora kanata zaidataini. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi Syafi'i ing dalem lapat as-Syafi'i ngucap sira ing lafat Syafi'iyun. Wa fi marmiyin lan ing dalem lapat marmiyin ngucap sira ing lapat marmiyun. Wa nakwu kayin fatku sanihi yajib wardud huwawan in yakun anhu kulib. Wa nakwu kayin utawi sepadane lapat kayin maknane urip iku fatku sanihi utawi kewaca fatkae huruf kang kaping pindhone lapat kayin. Yajibu wajib apa fatku wardud lan balikake sapa sira hu ing sanihi wawan ing wawu. In yakun lamun ana apa sanihi
iku kulibah diganteni apa sanihi anhu sangking wawu. Kot sabako teman-teman wis dingini apa hukmul ya'i hukume ya, al musaddadati kang ditasdid, al masbukoti kang didingini bi aksara kelawan luwe akeh, min karfaini tinimbang huruf loro. Wa asara lan awe isara sapa Kyai Musonef huna ing kene panggonan, ila annaha maring sak temene ya musaddada iku ida kanat ing dalem nalikane ana apa ya musaddada iku masbukutan kang didingini bikarfin kelawan huruf wakidin kang siji. Lam yukdab mongko ora dibuang minal ismi saking isim finasabi ing dalem gawe nisbat apa sayun sewiji-wiji. Balik yuftaku balik difatka apa sanihi huruf kang kaping pindhone isim wayuk labu lan diganti apa salisuhu huruf kang kaping telune isim wawan ing wawu. Suma ing kana mongko nuli lamun ana apa sanihi huruf kang kaping pindhone isim iku laisa ora ana apa sanihi iku badalan ganti min wawin saking wawu. Lam yugoyar mongko ora dirubah apa sanihi. Wa ing kana lan lamun ana apa sanihi iku badalan ganti min wawin saking wawu. Kulibah mongko diganteni apa sanihi wawan ing wawu fatakulu mongko ngucap sapa sira fi kayin ing dalem lapat kayin. Ngucap sira ing lapat kayawiyun ing lapat kayawiyun. Li anahu krana sak temene lapat kayun iku min kayitu saking lapat kayitu. Maknane kayitu urip sapa ingsun. Wa fi toyin lan ing dalem lapat toyin maknane nglempit. Ngucap sira ing lapat towawiyun kang bangsa nglempit. Li anahu krana sak temene lapat toyin iku min towaitu saking lapat towaitu. Towaitu nglempit sapa ingsun. Wa alamat tasniyatik dif linasab wa misluda fi jam'i taskikin wajab. Waktib lan buango sapa sira alamat tasniyati ing tandane tasniyah linasabi krana nisbatake. Wa misluda utawi sepadane iki alamat tasniyati iku wajib apa misluda fi jam'i taskikin ing dalem jamak mudzakkar salim lan muannas salim. Yukdafu dibuang minal mangsubi saking lapat kang dibangsakake atau saking lapat kang dinisbatake ilahi maring misluda apa malafat fihi kang ing dalem mangsub min alamat tasniyatin saking alamat tasniyah au jam'i taskikin utawa jamak taske. Faida samaita mongko ing dalem nalikane gawe asma sapa sira rajulan ing wong lanang. Zaidani ing asmane Zaidani. Wa akrubta lan ngiropi sapa sira hu ing lapat Zaidani bil alifi kelawan alif, ruf'an kali tingkah rufa, wa bil ya ilan kelawan ya, jarron kali tingkah jer, wa nasban lan kali tingkah nasab. Kulta mongko ngucap sapa sira Zaidiyun ing lapat Zaidiyun maknane wong kang bangsa Zaidiyun. Watakulu lan ngucap sapa sira fiman ing dalem wong ismuhu kang utawi asmane eman iku Zaiduna asmane Zaidun. Ida arufta ing dalem nalikane ngirupake sapa sira hu ing
zaiduna bil kurufi kelawan pira-pira kuruf. Zaidiyun ing lapat zaidiyun wong kang bangsa zaidun. Wa fiman lan ing dalem wong ismuhu kang utawi asmane man iku hinadatun mbak hindun. Hinadatun tatawa hindatun mbak hindun. Wa fiman lan ing dalem wong ismuhu kang utawi asmane man iku hindatun mbak hindun. Hindiyun ing lapat hindiyun maknane hindiyun wong kang bangsa hindun. Wasalisun minakwi toyibin kudib wasadato iyun makulan bil alif. Wasalisun utawi kuruf kang kaping 3 minakwi toyibin saking sepadane lapat toyibin iku kudifa dibuang opo salisun. Wasadalan nerecel opo to iyun lapat to iyun. Makulan kale kang diucapake bil alifi kelawan alif. Kot sabako temen-temen wis dingin opo ana sak temene kelakuan iku yajibu wajib opo kasruma kasroi kuruf qobla yain nasabi kang ing dalem sadurunge ya nisbat. Faida wakoa mongko ing dalem nalikane tumiba qoblal karfi ing dalem sadurunge kuruf. Alladzi rupane kuruf yajibu kang wajib opo kasruhu kasroi kuruf fin nasabi ing dalem nisbat opo yaun ya. Yaun iku dadi faile faida waqail. Maksuratun kang dikasroh mudghamun kang diidghamake fiha ing dalem yaun maksuratun. Apa yaun rupa kuruf ya. Wajaba mongko wajib apa katful ya'i buang kuruf ya al maksurati kang dikasroh. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi thayyibun ing dalem lapat thayyibun. Ngucap sira ing lapat thayyibiyun maknane kang bangsa thayyib, wong kang bangsa thayyib. Wa qiyasun nasabi utawi kiyase nisbat fi toyin ing dalem lapat toyin iku toyiyun iku lapat toyiyun bangsa toyi. Lakin taroku tetapine ninggal sapa wong araf al qiyasa ing qiyas wa qalulan ngucap sapa wong araf toyiyun ing lapat toyiyun bi ibdalil ya'i kelawan ganteni ya alifan ing alif. Walau kanat mongko lamun ana apa al ya'uya al mudghamu kang diidghamake apa fiha apa ya iku maftukatan kang diwaca fathah lam tudab mongko ora dibuang apa ya naku habayyakiyun sepadane lapat habayyakiyun. Ngucap lam tudab mongko ora dibuang apa ya nakwu habayyakiyun sepadane lapat habayyakiyun fi habayyakin ing dalem lapat habayyakun. Wal habayyaku utawi maknane lapat habayyaku iku al gulamu bocah lanang al mumtaliu kang lemu tatawa kang kebak gaji. Wal unsa utawi muanase iku habay ngene ya. Wal unsa utawi muanasi iku habayyakotun lapat habayyakotun maknane wong wadon kang kebak gaji tatawa wong wadon kang lemu. Wa fa'aliyun fi fa'ilatal tuljim
Wa fa'aliyun fi fa'ilatal tujim wa fu'aliyun fi fu'ailatin kutim. Wa fa'aliyun utawi wazani lafat fa'aliyun fi fa'ilata ing dalem wazani lafat fa'ilata iku ultuzima ditetepake apa wazani lafat fa'aliyun. Wa fu'aliyun utawi wazani lafat fu'aliyun fi fu'ailatin ing dalem wazani lafat fu'ailatin iku kutima diwajibake apa wazani lafat fu'aliyun. Yuqalu diucapake fi nasabi ing dalem nisbat illa fa'ilatin maring wazani lafat fa'ilatin apa fa'aliyun wazani lafat fa'aliyun bi fatki ainihi kelawan fatka ain fi'ile wazani lafat fa'aliyun wa katfiyaihi lan buang yae wazani lafat fa'aliyun ilam yakun lamun ora ono apa wazan fa'aliyun ilam yakun lamun ora ono apa wazani lafat fa'aliyun iku muktalal aini kang muktal ain fi'ili wala mudhafan lan ora mudhaf kama koyok keterangan yakti kang bakal teko apa emah fatakulu mongko ngucap sapa sira fi kanifatin ing dalam lafat kanifatin ngucap sira ing lafat kanafiyun wong kang bangsa kanafi. Wa yuqalu lan diucapake fin nasabi ing dalam nisbat ila fu'ailatin ing wazani lafat fu'ailatin apa fu'aliyun wazani lafat fu'aliyun bikat fil ya'i kelawan buang kurup ya ilam yakun lamun ora ono apa wazani lafat fu'ailatin iku mudhafan kang mudhaf fatakulu mongko ngucap sapa sira fi juhainatin ing dalam lapat juhainatin ngucap sira ing lapat juhainiyun wong kang bangsa juhania. Wa alkaku mu'allala min ariya minal misalaini bimat ta'uliya. Wa alkaku lan podo madhaake sapa ulama alinaku mu'allalamin ing wazan ilun kang muktal lam fi'ili. Tak baleni ya. Wa alkaku lan podo madhaake sapa ulama alinaku mu'allalamin ing wazan fa'ilun kang muktal lam fi'ili. Arya sepi apa mu'allalamin. Minal misalah ini nyatane sangking conto loro bima kelawan lapat ulia kang disandingi apa mah atta ing tak yakni ngersakake sapa Kyai Musonef anama ing sak temene lapat kana kang ana apa mah iku ala fa'ilin ing atase kang anut wazani lafat fa'ilin au fu'ailin utawa kang anut wazani lafat fu'ailin bila ta'in kelawan tanpa tak wa kana lan ana apa mah iku muktalal lami kang muktal lam fi'ili. Fa hukmuhu mongko utawi hukume ma iku fa hukmuhu mongko utawi hukume ma iku hukuma iku hukmuma kaya hukume isim. Fa hukmuhu mongko utawi hukume ma iku hukmuma kaya hukume isim. Fihi ing dalem ma apa atau tak fi wujubi katfiyaihi ing dalem wajibe buang yae ma wa futika lan difatka apa ainuhu aine ma fatakulu mongko ngucap sapa sira fi adiyin ing dalem lapat adiyin ngucap sira ing lapat
adawiyun ing lapat adawiyun dadi adiyun adawiyun. Wa fi kusoyin lan ing dalam lapat kusoyin ngucap sira ing lapat kusawiyun wong kang bangsa kusa. Kama takulu kaya oleh ngucap sapa sira fi umayyatin ing dalam lapat umayyatin ngucap sira ing lapat uwa. Kama takulu kaya oleh ngucap sapa sira fi umayyatin ing dalam lapat umayyatin ngucap sira ing lapat uwawiyun ing lapat uwawiyun. Maknane bangsa Umayyah, bangsa Umayyah. Umayyah yu, bangsa Umayyah. Fa ing kana mongko lamun ana apa fa'ilun wazani lafat fa'ilun wa fu'ailun lan wazani lafat fu'ailun iku soki kailami soke lorone lam fi'ile lam yukdab mongko ora dibuang apa sayun sewiji-wiji minhuma sangking wazani lafat fa'ilun wa fu'ailun. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi akilin ing dalam lapat akilin ngucap sira ing lapat akiliyun maknane wong kang bangsa berakal. Wa fi ukoilin lan ing dalam lapat ukoilin ngucap sira ing lapat ukailiyun ing lapat ukailiyun. Wa tamamu makana katawilat wa kada makana kal jalilah. Wa tamamu makana katawilah wa kada makana kal jalilah. Wa tamamu lan nyempurnakake sapa ulama ahli nahwu ma ing isim kana kang ana apa mah iku katawilati kaya sepadane lapat at-tawilatu maknane kang dawa. Wa hakada lan iku kaya mengkono-mengkono tamammu ma utawi isim kana kang ana apa ma iku kal jalilati kaya sepadane lapat al jalilati maknane kang agung. Yakni ngersake sapa Kyai Musonef anama ing sak temene lapat kana kang ana apa ma iku ala fa'ilatin ing atase kang anut wazani lafat fa'ilatin wa kana lan ana apa ma iku mu'talal aini kang mu'tal aini au mudhafan utawa kang mudhaf la tukdafu ora dibuang apa ya'uhu huruf ya emma fin nasabi ing dalam nisbat. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi tawilatin ing dalam lapat tawilatin ngucap sira ing lapat tawiliyun. Wa fi jalilatin lan ing dalam lapat jalilatin ngucap sira ing lapat jaliliyun. Wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono makana ala fa'ilatin aidon kalimane ma utawi lapat kana ma utawi lapat iku kana ana apa ma iku ala fuailatin ing atase kang anut wajani lafat fuailatin wa kana lan ana apa ma iku mundhaifan kang bina mundhaaf. Fatakulu mongko ngucap sapa sira fi kulailatin ing dalam lapat kulailatin ngucap sira ing lapat kulailiyun ing lapat kulailiyun. Wa hamjudi madin yunalu fi nasab makana fi tasniyatin lahum tasab. Wa hamjudi madin wa hamjudi madin utawi hamzah lapat kang anduweni mat atau mamdud iku yunalu diperkoleh atau diparingi apa hamzu fin nasabi ing dalam nisbat ma ing hukum kana kang ana apa ma iku ing tasaba dadi sebangsa apa ma fi tasniyatin ing dalam isim tasniyah lahu keduwene hamzah.
Hukmu hamzatil mamdudi utawi hukume hamzah mamdud fin nasabi ing dalem nisbat iku kha hukmiha kaya hukume hamzah mamdud fi tasniyati ing dalem tasniyah. Fa ing kanat mongko lamun ana apa hamzatil mamdud iku zaidatan kang luwe li taknisi krana taknis kulibat mongko diganti apa hamzatil mamdud wawan ing wawu nakwu kamrawiyin sepadane lapat kamrawiyin fi kamroa ing dalem lapat kamroa. Dadi nisbate iku lapat kamroa ya kamrawiyin kang bangsa abang, kamrawiyin kang bangsa abang nisbate kamroa. Au zaidatan utawa rupa zaidah. Au zaidatan utawa ana iku rupa zaidah lil ilkaki krana faida ilkak ka ilbain kaya sepadane lapat ilbain maknane otot leher. Au badalan utawa ganteni min aslin sangking huruf asli nakwu kisain umpamane lapat kisain maknane selendang atau pakaian. Wawajahani fawajahani mongko utawi ana wajah loro rupane atas kiku nyukeaki. Fawajahani mongko utawi ana wajah loro rupane astakiku nyukeaki nakwu ilba iyin umpamane lapat ilba iyun bangsa ilba wa kisa iyun lan bangsa kisa. Wal kolbu lan ganti hamzah kelawan wawu nakwu ilba wiyin umpamane lapat ilba wiyin wa kisa wiyin maknane ilba wiyin bangsa ilba wa kisa wiyin lan bangsa kisai. Au aslan utawa huruf asli fataskiku mongko utawi diwaca taskeh. Diwaca taskeh iku tanpa dirubah atau diutuhkan ya. Taskeh iku diwaca taskeh iku tanpa dirubah atau diutuhkan. Fataskiku mongko utawi diwaca taskeh iku lagoiru ora liyane taskeh nakwu kura iyun sepadane lapat kura iyun fi kuraun ing dalem lapat kuraun maknane kuraun wong kang ahli maca qiraah. Wabillahi taufik walhidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.